Bismillahirrahmanirrahim. Mohon kula waca riyin. Bismillahirrahmanirrahim nasabun. Mengke nggih pokoke kula ngawasi bakdo Isya namung tiba nggih dabak utawi berjanji supaya golek barokah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalian kulino seneng bil ilmi napa? Bil ilmi. Karena tadi kita ini sering ngaji Quran yang jelas-jelas Nabi Isa piyambak dimaklumatkan Allah dzurriyyatam ba'duha min ba'd. Artinya kita harus memastikan asamnya Nabi itu siapa saja. Terus bukti empirik kalau Ibrahim itu kan orang Palestina. Kemudian orang Mekah ngeklaim kalau turunan Ibrahim kan ono aneh, wong jare wong Palestina kok turunane ning Mekah. Buktinya apa? Nah saiki gampang, oh buktinya ono ning imigrasi atau wisata ning Indonesia kan. Kalau zaman dulu kan nggak mungkin bukti seperti itu. Nah itu dibuktekno fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Jadi makom itu mriku artinya mboten kuburan apa? Jejak Nabi Ibrahim niku injakan kakine sinten Ibrahim. Paham ya? Terus niku ketok nak berjanji niku ngelem Nabi sing otentik ilmiah. Nak Sayyid Ali sing Al-Habsyi niku isek napa? Brontone ning Nabi dadi Simtud Durra. Nah, Diba itu lebih senior antara itu dan itu Diba. Jadi Diba itu ya cerita Nur Muhammad, ya cerita Ishak. Ya penting sebagian mengke kula waos, penting sampean iso ono paham lah. Nek paham banget ya ora bakat wis pokoke paham senaris. Kula waca. Nasabun utawi urutane nabi nganti tok Nabi Adam nasabun merupakan nasab. Nasabun nabi napa? Nasabun. Tahsibu kang bakal nyangka sira al-ula ing keluhuran iku bikhulau sebab hiasane nasab iku. Qaladat kang ngerangkai kiladah maknane napa niku? Kalung apa bahasa Indonesia niku? Pakai apa? Ya kalung utawi napa? Iku ha, teng mriki hu ya. Umume ha. Qaladat hu napa qaladat ha? Qaladat ingkang ngrangkai, ingkang ngrangkai. Ha ing al-khula nujumaha. Tegese ing napa bintang-bintangi al-khula apa al-jauza'u lintang jauza. Maksudnya ini satu untaian mata rantai hiasan sing ibarat bintang apa? Jauza. Habada bejo banget apa ikdu sudatin apa mata rantai kang dadi sayyid, kang dadi kehormatan wa fakhorin dadi kebanggaan. Antau te sira fihi fin nasab al yatimatu yatim al asma'u kang terjaga. Maksudnya yatimah itu yatim itu maknanya kan enggak ada kembarannya. Karena maknanya yatim orang yang sendirian tanpa bapak, tanpa ibu. Maknanya kehormatannya Nabi itu enggak tersaingi seperti yatim. Jadi kalau orang Arab darani anta yatimun fis syarab, kamu itu tunggal dalam kemuliaan. Karena yatim tanpa bapak, tanpa ibu. Terus mboten pokoknya yatim sing mriki maksudnya mboten yatim tanpa bapak, yatim tanpa bapak ibu di sini. Wa akrim bi dan duh banget mulyane minasabin sange nasab toharo. Ingkang nyucekno ing nasab sapa Allah taala min sifahil jahiliyah saking tradisi zinane wong jahiliyah. Wae sifah iku kosok baline napa ne? Nikah. Kalau hubungan suami istri yang resmi disebut apa? Nikah. Kalau kesalahan disebut sifah. Sungguh mulia nasabnya Nabi yang mulai mbah-mbahnya terbebas dari unsur sifah atau unsur zina. Aurada nyritakno urutan iki sapa Az-Zainul Iraqi waridau ing tumekane nasab fi mauridi ilhani ing dalem silsilah sing nyaman alhani wa rawahu lan riwayat sapa Zain al-Iraqi hu ing hadan nasab. Aku jeng waca jeng hafidhalillah ya. Jeng waca. Hafidhalillah, hafidhalillah karamatan li Muhammadin aba'ahul amjada saunan lismihi tarakus sifah fala yusibhum naruh min adami wa ila abi wa ummihi. Jadi wow nggih, saya ulang lagi nggih, Nabi itu figur yang spesial dan Nabi ini pasti nanti ngaramkan zina. Ya Nabi ini pasti nanti ngaramkan. Kayak apa susahnya kalau misalnya wong mbahmu dhewe ngono, buyutem dhewe ngono. Maka supaya tidak seperti itu, abai Nabi terbebas dari zina, mbahnya terbebas dari zina, buyutnya sampai Nabi Adam. Semua mbah-mbahnya Nabi terbebas dari zina. Allah menjaga itu supaya demi kehormatannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan gak kebayang misalnya Nabi ngaramkan nyolong. Supaya nyolong jambu kan ya ribet. Oh, kan ya ribet. Paham ya? Wis ribet ya. Paham tak maksud ke? Kowe aja provokator. Kan yo ribet. Nabi nanti itu pasti mengharamkan nyolong. Nyolong apa ae maksudnya? Ya jebule bae. Nyolong kan ribet. Makanya hafidhul ilahu karomatan li Muhammadin abaul amjada saunal ismihi. Jadi bapaknya Nabi, mbahnya Nabi, ibunya semua terjaga dari perilaku yang buruk. Jagani nanti cucunya ini akan mensyariatkan sesuatu yang baik. Nanti kan mesti tercemooh, gaya Muhammad anti zino, mbahmu yo gitu kan ribet. Gayamu ngaramno nyolong, mbah-mbahmu nyolong kan ribet. Sehingga untuk menyelamatkan namanya Nabi itu didesain Allah turunane wong soleh, mbah yo soleh, buyute soleh. Iku jenenge napa? Hafidhul ilahu karamatan li Muhammadin abaahul amjada saunal ismi. Oh, dadi kena bengak-bengok paham napa? Saya paham ya? Ya lumayan wis. Ora usah amin, ra paham ya ora apa-apa. Kayak Madura takoki, takoki. Kamu tahu ini larangan? Enggak tahu, Pak. Kenapa? Enggak bisa baca. Lu kenapa enggak bisa baca? Kalau bisa baca jadi polisi, Pak. Nah, kena paham malah jadi kiai. Pantasnya ora paham bener. Wis penting wis bengak-bengok wis rame-rame Islam no. Ya, jadi saya ulang lagi ya, Nabi ini itu pasti nanti mengharamkan zina. Kan nanti mesti keweleh nak bapak dhewe, mbah dhewe, buyute zina. Maka supaya Nabi kekasih Allah gak keweleh, bapak ya ora zina, mbah ya ora zina, kuwabe ora zina. Sebut tarakus sifaha falam yusibhum aruhu min adami wa ila abihi wa ummi. Jadi mbah-mbahnya Nabi tidak pernah zina. Itu dimulai dari terutama Kanjeng Nabi ya tentu bapaknya sampai Nabi Adam. Nanti corong Jawa ben gak keweleh napa? Ben gak keweleh. Ya mau misalnya kayak hafid terus di bapak mau Fatihah ra iso isin, padahal terima kia apa, bayangkan kali itu Nabi. Ya kan ya, makanya Nabi itu dipersiapkan spesial. Makanya kita kita ahli sunnah ciri khasnya apa? Orang yang meyakini mbah-mbah Nabi mukmin dan terbebas dari dosa syirik dan dosa-dosa besar. Karena karomatan li Muhammadin itu sebagai bentuk penghormatan terhadap Muhammad. Nah, misalnya kendaraan Nabi itu Sayyidul Awalin wal Akhirin. Tapi di sini baik biasa gaple. Ya kacau. Kacau gak? Kacau kan paradok. Nabi ku Sayyidul Awalin wal Akhirin, oh, tapi bae tukang adu pitik. Kan yo ribet. Ribet to, ribet. Nah, mulane nazuman iki nazuman sing kita memaklumatkan bahwa Nabi itu figur yang luar biasa. Ya sing mbok nyanyekno nak malam Jumat. Ya. Aku kadang yo iskal, iku ora paham kok bianter. Wis gak apa-apa, wis nggo rame-rame napa? Saya tak warai ben rodok dong. Lho kula kangkang nak tiba sering nangis. Mergo paham. Tak angen-angen enak sing ora paham. Mergo ora perlu nangis napa? Pokoke banter-banter harus swara lagune beda-beda. Padahal kalau berjanji dibaca itu Nabi sebenarnya hadir. Tapi yang dibacanya kayak apa ndak tahu. Sing jelas ora dibaan mungkin. Wis ora apa-apa, wis cukup wis penting seneng Nabi napa. Wis Nabi rawuh cek mboten sing penting seneng Nabi. Bang rawuh ora raimu malah bingung. Maksudnya hafid kok raine gak meyakinkan. Malah ribet toh. Wis gak rawuh lah sing penting untuk syafaate Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, tibane Habib Umar wis ben kono dirawuhi Nabi, tibane Habib tibaan wis pokoke rame-rame untuk syafaate apa? Kanjeng Nabi. Wis ora usah bayangno rawuh malah ngel-ngel apa. Hafidho jaga sapa alilahu pangeran. Ya, hafidho jaga sapa alilahu pangeran. Oleh jaga karomatan, mergo dadi kehormatan di Muhammadin ketika Kanjeng Nabi Muhammad. Allah jaga abau ing mbah mbahe Nabi. Abau dalam bahasa Arab ya bapak, mbah, buyut itu wong Arab nak derene apa? Aba. Mulane Nabi Adam ya kita nami jek abina Adam, bapak kita Adam, padahal kita sampai Adam itu wis beribu-ribu tapi istilahnya tetap abina Adam. آباءه ing bapak mbahe buyut-buyute Kanjeng Nabi. Jadi artinya gini, jangan sampai kamu di keyakinan sing dijogo pas bapak tok. Mbahe ora keliru, آباء di sini apa? Wis pokoke bapak, mbah, buyut iku wong Arab nak darani apa? آباء. Kayak kita darani Adam ya napa? آباء. Darani Ibrahim ملة أبيكم إبراهيم. Padahal kita dengan Ibrahim kan terpaut jauh. Allah istilahkan kita juga ملة أبيكم إبراهيم, bahwa bapak tauhid adalah Ibrahim. الأمجد kang luhur-luhur. Jadi mbah-mbahnya Nabi terbebas dari syirik, dari zina, dari nyolong, dari macam-macam. Mergo صونا krana jaga لاسمه maring asmane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. حفظ الإله كرامة لمحمد آباءه الأمجاد صونا لاسمه. تركوا padha ninggal sapa آباء. تركوا padha ninggal sapa آباء, ninggal السفاح ing perzinaan. Mereka semua mbah-mbahnya Nabi mulai bapaknya, mbahnya, buyutnya semuanya ninggal السفاح ing perzinaan. فلم يصب mongko ora mekenani ya, أصاب يصيب terus kena لم napa لم يصب. فلم يصب mongko ora mekenani هم ing para mbah-mbahe Nabi apa عاره apa cacate zina, cacate سفاح. Mergo من آدم saking mulai Nabi Adam وإلى أبيه tumeka maring abahe Nabi وأمه lan ibune Kanjeng Nabi. Mergo kabeh iku حفظ الإله كرامة لمحمد آباءه الأمجاد صونا لاسمه. سارات utawi mbah-mbahe Nabi iku figur-figur sing terhormat. سارات iku jaman. سارات utawi mbah-mbahe Nabi iku figur-figur sing terhormat. سرى kang dadi lumaku apa نور النبوة apa cahaya kenabian في أسارير غررهم ing dalem sir-sire seru rahasia-rahasiane bathuk-bathuke utawa wajah-wajahe mbah-mbahe Nabi البهية kang cumlorot. Karena nur nubuwah ini nur, mosok liwat perzinaan. Perzinaan itu kan sangat hina, mosok dilewati nurun nubuwah. Orang yang pernah zina ini orang yang hina. Mosok wong tahu zina sing hina kemudian dilewati nur nubuwah, itu banget gak pantes ya. Napa banget? Gak pantes ya. Makanya nur nubuwah hanya lewat figur-figur yang tidak pernah zina. Itu jenenge apa? سارات سرى نور النبوة في أسارير غررهم البهية. وبدر lan pertelo apa بدره apa napa purnamane nabi, apa بدره apa purnamane nabi في جبين جده ing dalam pilingane mbahe nabi rupane Abdul Muttalib. Artinya ketika sudah dekati lahir, nur itu bukan sekedar di gennya, tapi secara fisik muncul nganti ning napa جبين, ning napa iki kuno namane napa mriki niku pilingane Abdul Muttalib وأبيه lan bapak Abdul Muttalib rupane Abdillah. Terus kula suwun nggih diantar. Meskipun nanti misalnya ada beberapa teks hadis sing zahire kaya-kaya babe Nabi musyrik. Itu gak penting. Kita takwil apa? Kita takwil. Misalnya gini. Babe Nabi ku على دين قومه. Ya على دين قومه mau maknani tradisi napa? Tapi ora sampai دين قومه sampai babe Nabi melakukan syirik. Paham ya? Jadi misalnya ono riwayat babe Nabi ku على دين قومه dan kaumnya jahiliyah zaman itu adalah apa? Syirik. Yaitu kita takwil maknanya din itu tatanan apa? Karena din maknanya sebenarnya enggak agama, din itu tatanan. Makanya di surat Yusuf disebut ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله. Din itu maknanya apa? Tatanan. Ya napa? Tatanan. Nah, paham kalau balen malih ya. Kalau ada zahirnya hadis sahih, selama ini dalil Wahabi biasanya kan berdasar hadis sahih. Kalau kita tidak cukup hadis sahih, tapi ditakwil atau dimaknai sesuai tradisi madzhab ahli sunnah apa wal jamaah. Karena lafadz tok itu tidak cukup meskipun itu hadis sahih. Ya, saya ulang lagi, lafadz tok itu tidak cukup meskipun itu harus ditakwil. Nah, cara mentakwil gimana? Kita ini berpikiran secara detail, secara objektif, mosok mbahe Nabi kafir. Koyo opo ora pantese. Nanti Nabi ini orang yang paling anti kekafiran. Nggih, Nabi ini kan orang yang paling anti kekafiran karena diutus menghilangkan kekafiran. Terus kayak apa mudahnya Abu Jahal CS kalau mencemooh? Dia mat ngilangi kafir. Lah kok bapak am kafir. Bam kan ribet apa? Ribet. Kan koyo kowe ora hafid kowe nang bapak wis ra hafid. Pokoke penak kowe aman apa? Kenapa goblok lu untuk turunane? Kan lebih gampang apa? Lebih gampang. Mana kula kan maksa sampean ya angel. Yes, tapi yes, menawa ngakhiri nasab napa? Nasab. Jadi kowe sok ben iso critane putumu, terakhir gak goblok. Iku aku. Lah piye no, Pak? Dhisik mbahmu cek goblok. Buyutem sing berhasil mengakhiri iku aku. Ya, jadi eling-eling ya. Terus teks hadis sahih lah, iku ora jaminan maknanya seperti itu. Makanya baca syarah. Lah syarah itu nanti yang mentakwil napa? Yang mentakwil. Karena ndak segampang itu ya dalam memaknai hadis. Wae kita maknani hadis anut tradisi mazhab ahli sunnah napa wal jamaah. Jadi sing berpikir hafizul ilahu karamatan li Muhammadin abaahul amjad saunal ismihi tarakus sifa hafalam yusibhum aruhu min adami wa ila abi. Audio Jungle. Audio Jungle.